amrih awet urip panglimbang limang menit kapedik soken Yohanes bab 6 ayat seket luru tekan ayat seket songo emaneko coro katinda ake amrih awet urip ing jagading lelembut umpamani manungsa mentlo numballa pepane amrih awet urip sebab jarine tumbal mau dadi serana prewangan kanggo ndawakake umur perkarane ya iku sapa sing gelem didadekake tumbal kejaba ikuwus nummbala liyan rikala mati ya amung dadi gedibal gedibal demit apa ora cilaka ngon kuwi Wong Katolik terbicaro lan kayakinan dewi amrih bisa awet urip, mligine awet urip ing kalanggengan. Ora kudu nyroya periwangan, ora kudu tansah ngurbanake liyan minangka tumbal. Ananging kanthi cara asrah pitoyo marang Gusti Yesus, Sang Sumber urip langgeng. Wong Katolik percaya, Gusti Yesus kagungan kuasa nangekake saka pati para pendere dalem kang asrah pitaya marang panjenengane kanggo urip langgeng. Percaya kang kepriye? Percaya menawa awit saka tuhu, marang kersane Allah yang Ramo, Sarta awit banget tersenane marang manungso, gusti Yesus ikhlas masrake jiwa raga kanthi nandhang sangsara inggo sita sinalip minangka tebusan manungsa saka dosa prasaja pangorbanan dalem iki kang kapratilake gusti kanthi tembung sok sapa kang mangan dagingku lan ngombhi getihku dheweke darbi urip langgeng lan bakal ndak tangiake ing pungkasaning jaman pangandika dalem iki lir pemahaman umum kayakinan jaman semono kang andhakake menawa mangan daging kewan kurban sarta ngombe getih kewan kurban munu ngantukake berkah saka kang sinembah kanggo urip luwih becik kepara urip luwih dawa Enggeni Gusti Yesus raw ngersakake para pendhereke padha mangan daging dalem sarta ngombe dalem ananging cukup padha asrah percaya menawa pangorbanan dalem kuwasa nyelametake manungsa. Kejaba iku, amrih para pendherek dalem ora bola-bali golek tumbal kaslametan, panjerengane paring piweling supaya para pendhereke saben-saben nganakake bojono ekaristi kanggo pangeling-eling sarta ngrawuhake prastawa pangorbanan dalem. Ora kabutokake daging lan getih kewan apa meneh daging lan getih manungsa so, minangka piranti, ananging among kabbuthake roti lan anggur, kang ing prastawa tartamtu panjenengane ubah dadi saliro lan rah dalem. Kanthi dhaar saliro lan lah dalem, kang awujud hosti suci lan anggur iki, Para penderek dalem menyawi jijjurjroning ing pribadi lan prastawa dalem Gusti Yesus kalebu ing prastawa Pangurbanan dalem. kang tembe ngawuhake tanging ing badan lan urip langgeng. Para tresna PLM kinasih ora susah menyang gunung iki, gunung iku, alas iki, alas iku, gua iki, gua iku, sendang iki, sendhang iku nyroya periwangan kanggo gayuh kepenak lan awet urip. kaya kenan katulik mulang menawa amung ana ing pribadi kusti sesuai, katamu ake katan lan urip pelanggeng. Mulo, prayo gooram miar miuring kapitayan, sebab sing tuhu ketuk wakasan bakal antuk selamat. Suawi sami munjuk, dalam yang Ra so yang putra duwin yang Ro Suji Amin Sri Yesus sang sumber gesang langgeng Kaula Mujosmanwun awit kekeran rotining gesang ingkeg jamin gesang langgeng Muki kani tuhu ing kapitayan sarta dahuh dahulu DALEM Kaula kepare nyam gesang langgeng Mugli Nurno yang Ramo yang putra tuwin yang ras Suci kadosing mlebuka samika Sarta Isa lalaminipun amin konjeng asma dalem yang rama soyang putra tuwin yang roh suci. amin